Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawoto. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Anggitanipun Sutar Mayabudi. Kanthi irah-irahan Mbah Putri ngamuk. Grumbul Cibun melu Desa Sunyalangu, Kecamatan Karanglewas, Kabupaten Banyumas. Saka Kutha Purwokerto sing mujudake ibu kota Kabupaten Banyumas adohe udakara 30 km arah ngalor ngulon. Kalebu sukuning Gunung Slamet sisih kidul kulon. Mula saka iku ora éram Grumbul Cibun kanthi penduduk 51 kakak iki mujudake tanah pegunungan. Dalan durung diaspal, isih dalan setapak utawa makadam. Ing sukuning Gunung Slamet iki akeh cerita-cerita kang aeng, aneh, gaib sing ana gegandhengane karo kewan alas kadidene kethek, celeng lan macan. Salah siji cerita kang diceritakake dening Wartun 35 taun, penjaga SD Negeri Cibun, yaiku Mbah Putri ngamuk. Cerita maneh bab jagung lan tanduran liyane gusis diserbu dening kethek lan celeng, iku kerep. Cerita liyane yaiku ingon-ingon wedhuse masyarakat Grumbul Cibun kerep dicolongi embahe. Amarga masyarakat Cibun jare ora ilok utawa tabu pantangan nyebutake macan, mula diganti karo tembung embahe. Derek-derek, dos pundi usaha kula panjenengan sami supados menda-menda kula panjenengan sami mboten tansah dipun colongi dening embahe kemawon. Ngono tembunge Wartun nalika mimpin sidang RT. Wartun uga salah sijine pengurus RT Cibun. Asiling rembug RT diputusake supaya masyarakat gawe kala utawa jebakan kanggo ngolo celeng. Mengko yen oleh celeng, daginge diselehake tegalan sawise diweni racun kanggo ngolo embahe sing kerep nyolongi wedhuse wong Cibun. Keneng apa kok daging celeng? Jarene masyarakat Cibun, bangsane embahe seneng mangan daging celeng, ora seneng daging wedhus. Kejaba nubruk dhewe. Daging wedhus enak dipangan wong, mula ora kanggo embahe sing kerep nyolong wedhus. Bar rapat kang pungkasane gawe panitia banjur gawe kala kanggo ngolo celeng. Celeng iku tekane bengi lan ora bisa dikira-kira menawa teka. Nyolong wit jagung apa kacang nganti puluhan, anehe arang-arang konangan. Yen konangan sing weruh ora wani ngoyak, mula salah sijine cara gawe kala. Salah sijine tanduran jagung sing wis woh gemarit diwenehi racun utawa endrim. Jagung gemarit iku jagung sing kerep kanggo sayur bening. Estu
Kala ingkang dipasang kaping 3 nembe angsal, senajan namung pikantuk celeng alit ingkang kirang saking 10 kilo. Ngono ceritane Wartun. Celeng banjur dibeleh, daging diwenehi racun utawa endrim, bareng bengi diselehake papan sing kira-kira kerep kanggo liwat embahe. Wong Cibun ngerti papan-papan sing diliwati macan, sebab menawa mentas nubruk wedhus, tilas tapak-tapake sikile isih katon ana lemah sing diambah utawa watu kang diidak. Dina esuke wong-wong Cibun padha gegeran amarga embahe ditemokake mati ing tengah sawah cedhak kali. Awake wis kaku-kaku, matane katon mecicil, kaya-kaya mentas bae ngrasakake lara amarga mangan daging celeng sing diendrim. Ora mung wong siji loro sing padha nonton embahe mati, nanging meh wong sak grumbul padha nyawang embahe mati. Embahe sing jarene kerep nyolongi wedhuse wong Cibun. Embahe mati. Embahe mati. Mbah lanang. Embahe mati. Ora nganti setengah jam wong-wong Cibun wis padha kumpul ana ing sawah cedhak kali. Macan sing jarene macan lanang iku kulite dibeset, diarah kulite, jarene regane larang. Daging lan balung entek gusis didum-dumake menyang wong sak grumbul Cibun. Sedina, 2 dina, 3 dina, desa Cibun aman. Nanging wengi kepapat, wiwit magrib, wong-wong Cibun padha gegeran. Swara mbaunge macan kang gegirisi ngebaki angkasa grumbul Cibun. Ora mung iku, akeh omah kang dibalangi watu wola-wali. Aneh, nalika wong-wong padha metu saka omahe, ora ana apa-apa. Swara mbaunge macan terus keprungu kanthi cetha. Ngono swara iku ambal-ambalan, arahe saka pucuk pegunungan lor sing arang diambah wong. Glodak, glodak, jeder, jeder. Swara iku asale saka tembok utawa pager omahe wong-wong Cibun. Omahku kaya dibalangi watu, nanging watune ora ana. Ngono wong-wong Cibun padha cerita. Ana omah sing dibalangi watu, mligine omahe wong sing melu mangan daging macan. Swara baunge macan lan gumlotake watu iku gawe tintrime swara lan miris atine wong-wong grumbul Cibun. Mula dina kelima pengurus RT kono padha rapat utawa rembugan. Putusane rembug arep dianakake slametan lan pengajian ing dina kang kaping 7. Derek-derek kula panjenengan sami sampun saged mbrasta embahe. Ateges sanggan kula panjenengan sami dados radi enteng. Nanging embahe lanang niku gadah pasangan lan anak. Kados-kados ingkang boten rida niku Mbah Putri. Mbah Putri lajeng ngamuk. Boten niku mawon, anak-anake inggih ngamuk kalih mbalengi griya-griya ingkang kaleres tumut dahar daginge embahe. Nggih mboten derek-derek. Ngono pitakone sawijining sesepuh kang dipercaya mimpin slametan lan pengajian. Pitakone kiai mau oleh wangsulan saur manuk. Nggih.
Mboten, kula mboten nedhi daginge embahe, napa malih balunge, mboten doyan. Diceritakake dening Kyai mau yen oleh mbrasta embahe iku wis bener, mung mangane daging iku sing salah lan ora bener. Ana kang nganggep yen daging macan iku daging kewan sing ana siunge, jare haram dipangan. Lah, dahare daging ingkang boten kenging didhahar amargi gadah siung niku dingertosi dening bangsane jin ingkang jahil. Jin ingkang jahil niku lajeng membo-membo. Etok-etok dados macan, lajeng ngamuk kalian gereng-gereng saking pucuking gunung Lernika lan mbalangi griya-griya ingkang kaleres wonten tiyange ingkang dahar daginge macan. Nggih, niku kinten-kinten mila weling kula kedadosan menika dipun dadosaken hikmah. Kula panjenengan sami dipun dawuhi dening para leluhur, para kiai, aja serakah. Sing samadya, endi sing halal dipangan, sing haram disingkiri. Monggo sami ndedonga. Mugi-mugi macan-macan niku mboten dugi malih. Jin-jin niku mboten ganggu malih. Syaratipun kula panjenengan sami kedah tetep takwa, tansah ngabekti dumateng Gusti. Sengkut nyambut damel lan sampun serakah. Bar iku kiai mau mimpin donga manut agama sing dienut ana ing masyarakat Cibun Islam. Bubar iku magas tumpeng dirahapi bareng-bareng ana ing tengah-tengah sawah cedhak kali panggonan embahe mati. Dina kawolu tumeka saiki Mbah Putri celenge lan ketheke ora teka maneh. Mula wedhuse, jagunge, kacange wong Cibuk wutuh. Karipta dening Sutar Maya Budi. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 11 tanggal 6 Agustus 2016 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.